Ayo. Ya untunge udan banyu. Cara udan dhuwek ngono wis tak jarne wis iki bedengan. Wis wani tak njikuki duwite ae. Hah? Bener wong Indonesia tapi kan. Indonesia bagian Jawa. Ekor kelas ke tuku sapi ae seberapa dia wis gede. Wong nandur mbako iki ora cukup mung mara nandur, kudu ngerti mangsa. Dadi mangsa wayah mbako utawa durung. Aja nganti awak dhewe ponjo mbako ananging udan teka. Lah iki sing dadi masalah. Ya iki wis untunge kanggone sing bedeng ngene iki, kaya Pak Sugih ngene iki mesti ya sing jelas ya kuwine ya jelas resik. Soale wong nandur ora cukup mung sepisan. Amarga enek udan kuwi mau. Dadi kadang wong sing kesusu iki mesti ketleyek ya akhire apa lah mari ponjo udane teka. Wis ngomong-ngomong masalah ponjo sing bener sakjane iki tonjo apa ponjo ya aku kok ket mbiyen iki kok sik kadang kleru lek nyebut iki kleru iki maksude sing bener iki sing gendine tonjo apa ponjo ya sing sampean sing ngerti ya komen ning ngesor ya dulur. Jadi iki aku kesempatan mara ning bedengane Pak Sugih maneh iki ndelok sing winginane winih gedhe iki nanging apa ki jenenge krana wong njabut sak pirang-pirang iki winih iki saiki njlebut. Akhire ya memang sing dijaluk sing bedeng ya njlebut kuwi mau, njlebut kudu artine njlebut kenek apa-apa ya krana njlebut ya sing njabut saking okehe. Dadi Pak Sugih sampe kuwalahan. Ngene iki sampean roh dhewe mendung ning dhuwur kaya ngono kae gandul kaya. Mangkane wong ya kabeh kuwi mau padha apa kuwi jenenge nandur kuwi mau kudu ndelok mangsa. Sakjane ya lek saiki iki mangsa ya mangsa ketiga, tapi kok ya tibake iki kok enek mendung kaya ngono kuwi. Tapi wis ben taun memang kaya ngene iki jenenge wong nandur mbako iki ya adu nasib juga ya. Dadi memang kadang ning tengah-tengah umur mbako sing wis biasae wis mulai munggel utawa mbako wis arepe tuwek kuwi biasae enek udan. Lah kuwi sing dadi kendalane wong petani kasturi ya, petani mbako kasturi iki memang kendalane neng udan. Lah lek umpama kaya wong nandur mbako naos kuwi biasae ya kendala juga lek jeneng enek udan kuwi biasae malih kualitase sing kurang apik ya. Ya wis takok-takok Pak Sugih disambi njabut menawone wonge ya ora kleru lek ngitung. Bahasa Indonesia agak Kaku jan. kaku ya ngomong Jawa nggak apa-apa Pak. Oh, gak apa-apa ya. Penak Jawa deh. Wong ya asline iki ya wong Jawa. Ya bener wong Indonesia tapi kan Indonesia bagian Jawa. Wong ilmu kejawen. Pak lek ngitung nganu niku kira-kira apa kan Pak? Kira-kira apa memang dihitung Pak? Ya awalnya dihitung Mas. Cara benih winih ukuran sakmene iki dalam per 100 iki cara ditekem iki sepiro angen-angene kok habis kuwi ya wis di angen-angen. Pokoke kok enek kurange ya wis ngomong, enek lebihe ya wis gawe apa ngono wis. Kayak getok apa-apa ya apa. Maraya ngitung sampai jebol Kayak dijak omong oke. lho Pak. Ya mimiren. Diganggu wae. Bener lho Pak, nggih Pak, ganggu nih Pak. Ora apa-apa Mas, penting pokoknya kan ya sampean kan paruan bayarane. Kula nggih nyuwun lho Pak, ben Pak niki Pak. Walah tenang ae sampean. Kerebelan ya Pak. Iya, sampean iku wis tak pikir. Wis ora sampe nganu lah kerase anak bojone sampean iku wis gak usah mikir sampean wis tak pikir wis. Wis pokok aman wis. Penting pokok unggahno.
apa wan Pak niki Pak sing anu Pak liyane baleno niki napa Pak? Gadang putih. Gadang putih enek. Naos. Banyak. Nah, ora biasa nandur naus lho Pak nanti gudang. Yo. Dengan itu Mas, tebas nih. Tebas nih mbako yo. Lah terus nganu Pak, wah kita kok Pak ya tanah iki sing cocok lek kaya baleno iki sing model piye Pak? Antara baleno mbek gagang putih barang yo jere nek wong-wong sing ngarani penak apa gagang putih iki cocok ning nggon ndi kuwi apa iya to Pak? Ya asine kurang lebih ya padha ae jan. Ya cuman beda wong beda perawatannya beda, carane gayane nandure beda. Dadi akhirnya tandurane sing nentokne tandurane elek apike kan ya wis teko ngrawate kuwi to. Dirawat api-api ya mesos. Ngkor kelas ke tuku sapi ae seprapat ya wis gedhe. Apa menelak cara dirajang dirokok dhewe wis 10 tahun rantek nanti. Mangane sampean nanduro. Lah iki ngenteni turan ini kok kene iki Pak. Yo. Ngenteni turahan yo engko bulan 7 kae, Mas. Lah iki cuk urung turah iki, cek kanggo terus iki. Sik dibungkus sik. Oh iya. Nah, lek pas ngene iki wine memang ketok gede ya. Tapi sakbare iki lek wis dicabut kabeh utawa wong wis mulai rame nandur mbako iki wine iki kadang-kadang sampai sak benik-benik gitu lho. Dadi cuwilik nemen trek sing wong lek kadung wis wayah tandur iki memang bareng, akhirnya wine iki sampai gak kober modet. Tapi ya sing penting sampean lek golek wine iki ya pokoke oyote gembel, terus enek uwite, sing dimaksud enek uwite ya rada dawa kaya sing dicabut Bapak Sugi ngono kuwi mau. Dadi umpama sampean nanjakne mbako iki enek sing dipitet bener maksude ora mepet ning godhong. Dadi sampean lek golek wine mbako, sampean goleki sing apa kuwi wite dawa-dawa. Lah kuwi biasae sing marakne wit iso dawa-dawa mu biasa ya ning bedengan ngene iki sing apa kuwi rapet ya. Dadi bedengan lek sing arang-arang kuwi biasae wine ora iso dhuwur. Dadi lek sing bedengan kaya wae Bapak Sugi iki termasuk bedengan sing rapet iki. Dadi bedengan rapet iki duwe wit, artine wite rada dawa-dawa, dadi penak ditanjakne. Lah terus kendalane maneh iki biasane wong bedeng iki masih yo wong bedeng ya enek kendalane lek pas udan. Biasae lek wis udan kuwi ya do bingung soale ya bedengan sakmono mbane ki mau kudu ditutupi, ora kenek mara kenek banyu udan ngono biasa iso ngrusak bedengan. Dadi ya solusine ya ditutup. Jadi memang tutup iki gak dicepot ya lur teko apa teko cungkupane iki ora dicepot plastik iki. Dadi sak wayah-wayah enek udan teko kuwi ndang iso nutupi. Jadi koyo sing iki Pak Sugi nganu iki memang apa iki pas enek udan ya dadi ya memang kudu ndang-ndang ditutupi mumpung sik pletik-pletik. Tapi masih pletik-pletik jenenge udan iki memang berbahaya kanggo tanduran sing jenise kaya bedengan iki soalé sik rawan. Beda mek tanduran sing wis mancep ning sawah kuwi biasane luwih kuat timbangane sing sik kaya ngene iki mau soalé keadaane rapet. Dadi banyu udan iki iso marakne lanas utawa londot ya ning bedengan iki. Jadi memang kudu ndang ditutup kuwi bedengan iki mau supaya gak kena banyu udan. Jadi kayak sing iki di nganu Pak Sugi iki memang supaya apa kuwi jenenge banyu udan ki mau ora ceblok ning bedengan. Lah iya. Ya untunge udan banyu. Cara udan dhuwek ngono wis tak jarne wis iki bedengan. Wis wani tak njikuki duwite ae. Hah? Lah udan duit ngono wis tak jarne wis bak udanan.
Aku tak jikuki duit ae wis. Lah iya. Loh, lha iki mau anak sitok ning kene. Oh, Ya wis ki mau dulur-dulur ya. Kanggo sampean sing ngarepe ponjo mbako, sampean delok dhisik cuacane, aja keburu-buru. Timbangane sampean ponjo mari ngono terus kudanan. Lah iki kudune sampean ndelok cuaca. Ya memang lek iso dhisik nandur ki memang keuntungane sampean waktu panen iso dhisik, tapi biasae lek enek udan ngene iki engko sampean malah tiwas mindon gaweni. Iki cukup sakmene ya videone, muga-muga kanggo sampean ya iso manfaat, sampean ya iso apa antisipasi sadurunge nandur mbako. Dadi cuacane memang kudu didelok tenan supaya kabeh ben padha slamet. Jadi memang nandur mbako iki ya jere wong tuwek kaya ngopeni bayi memang iya. Dadi waktu tas nandur iki memang ya rada ekstra ya, rada hati-hati nangani soalnya gampang ngeram mbako kuwi lek sik tas ditandur biasae ya rawan teko omo, rawan teko penyakit. Jadi kudu hati-hati sampean. Jadi lek wis do siap kabeh utawa lahan wis siap ditanduri, sampean ya kudu iso ndelok cuaca ben padha penake. Dadi sampean mari nandur mbako terus ora kepikiran krana enek udan, enek apa ya. Dadi ya lek sampean memang niat nandur mbako pengen disiki kancane ya gak masalah, tapi ya sampean siap resiko. Maksudnya resiko teko udan. Cukup samene ya dulur videone. Tak akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali.